Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat dalan nugraha paring Gusti Maha Kuwasa. Mugi kepareng tumedak tumantu ajiwa kasarira ing panjenengan dalasan kula ing satuwi kinasih. Keparenga kula matur wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahan kinabekten. Jengandika Bapak Kepala Dusun dalas sedaya janjang karawatipun ing Dusun Jurang Desa Kenteng Kecamatan Bandungan ingkang tansah kinabekten. Kadang seniman-senimati dalam para pamirsa ingkang satuhu kinurmatan. Amurwakan anggen kula matur semonggo kita tansah unjukaken ras puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kanugrahan awujud menapa kemawon dumateng panjenengan sedaya lan kula satemaing wekdal dalu punika saged pepanggihan kalayan pinayoman ing karahayon. Salam saha selawat mugi tansah katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka dadi tepa tuladha gesang bebrayan wonten ing alam donya lan tansah panjenengan kula anti-anti pitulunganipun syafaat benjing wonten ing alam akhirat. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Sagung para pamirsa, menika saking para kadang jaran kepang beksa Krida Esti saking Desa Sumawana. Ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun dhateng keluarga ageng Bapak Didik Setiawan lan Iki Ibu Siti Ahrawiyah. Ingkang sampun kersa nimbali kula sakadang derek regengaken pahargyan menika. Para pamirsa, ing wedal dalu punika jaran kepang beksa Krida Esti badhe nglumpataraken beksan kanthi beksan warok lakon suminten edan. Dening paraga ing sak mangkeh sederek Zahra kados suminten edan. Dening Mas Jatmika kados sederek warok guna seca. Sederek Malvin dados Den Mas Broto. Sederek Tiara dados Cemplok Warsiah. Sederek Zidan dados Suragenta. Ananging saderengipun kula sakadang nyulo bereng mangsa monggo bilih sak mangke anggenipun derek gadah den kirang dadosaken suka gembiraning penggalih jalaran kula sak adang tasih sak lebeting pasinaon. Sekisan malih saking kadang-kadang beksa Krida Esti nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Sugeng dalu, sugeng hampir saking atos paripurane sak mangke. Nuwun, nuwun, nuwun. Krida Esti Tawi Witan Sallu ala Nabi Muhammad.
Mesat minggis Kurodhanira Sena putra Sesumbar manangkari Keterengan koso gumuro Langit bindo kelap sosro karo sane Pintu sewu kacang ngamuk Miresang narapati karana Sena putra tuhu sakti Budal keto Wajibah betul Rasa berhenti Membalas kapan Kita tolong Kembal marakawan Go!
โ
kaya rino rambulane sing awe-awe kene kaki aja padha guru-guru Blanja wis padha teka, undangan wis tak sebar. Mbak-mbak sinoman wis padha teka. Ning kok klambine rada gegeden sithik ya. Minton! Minton! Tanti! Wedok! Minton! Bapak, Iya! pripun, Pak? Kene. Iki lho gawe Endok. kebaya. Gini, Dok. Ya, kop wayakmu kepiye? Iki lho, Pak. Kok rada gegeden sithik. Ngono, heeh. Iki lagi gladen beksan kalian Pak Lek Warok sing bakal ngiring acara resepsiku kalian Den Mas Broto kuwi, Waduh. Pak. Pakmu cilik kaya ngono rupane kuwi ya dijeki sesuk anggon resepsi karo Den Mas Broto. Kapurane pakmu cilik ora tau adus rupane bekasak kaya ngono kuwi ya dijeki sesuk. Oh, kaya ora ana wong liya, Nduk. Ning ya ora apa-apa. Arep kaya ngono kuwi ya pancen kakang-kakangmu pakmu cilik warok, Nduk. Ning iki engko Piye, Nduk? nek dijilekke klambine engko mesti lak wis pas. Apa dene kuwi nek wong arep dadi manten kudu prihatin. Nggih. Yen tak sawang awakmu pancen ketok cilik, Nduk. Rene. Ning ya ora ngopo. Wong yen arep dadi manten kuwi pancen kudu prihatin. Yen disawang aku wis ketok sumune. Weh! Durung, Pak. Apa sing ora ngerti?
yen atase anake warok guna seco kuwi ancen paling ayu. Awakmu yen tak sawang pancen ketok sumunar nduk. Nduk. Tak andani rene. Iya, Pak. Kowe anakku sing paling tak tresnani dadi gantilane bapakmu iki, Nduk. Sini. Bapak arep duwe omong karo awakmu. Kabeh panjangka kuwi pancen bisa dibudidaya. Ananging ora kabeh sing iso dibudidaya, ora kabeh iso diwiladati, Nduk. Yaiku siji, tekaning kabegjan. Nomor loro, tibaning pasti. Nomor telu, yaiku tibaning jodoh, Nduk. Kabegjan ki kaya aku ngene ya, Pak. Bajar digarwa kalian dan Mas Broto. Ngono to, Pak? Waduh. Waduh. Atiwasan. Gak kepek. Ku ngomong karo kowe, Nduk. Waduh, waduh. Gak lelakon apa. Yen wong tua duwe anak wis arep dadi manten karo putra Adipati. Ananging malah ana kedaden sing kaya mengkene. Banjur lehku kepiye ngomong karo awakmu, Nduk. Aduh. Nduk, ngene. Iki mau Kanjeng Papat saka Kadipaten Trenggalek diutus karo Kanjeng Adipati suwane gone bapakmu iki, Nduk. Saikine Kanjeng Patih kandha yen Den Mas Broto kuwi saikine minggat saka Kadipaten. Kula anggonmu dadi nganten karo Den Mas Broto kuwi disuwak. Disuwak? Disuwak apa, Pak? Nek ngomong ki mbok elas. Aduh. Abot leh kandha karo kowe, Nduk. Aku ora kan yen kaya mengkene kedadenane. Nduk, disuwak kuwi tegese lemu dadi nganten karo Den Mas Broto kuwi burung ora sida. Loh, Pak ora sida. Undangannya wis tak sebar. Oh, Aku kadung isin. ora sah digutuni. Awakmu kuwi kaya mengkene. Ayo. Aku kadung tresno Pak karo Den Mas Ora sah Broto. digutuni. Lanangane donya ora gur dapurane Broto. Aku kudu Den Mas Broto. Anangane kene yo akeh. Kamu cilik senajan ora tau adus yo iso. Ora ketok ambune kecut-kecut yo ora apa-apa. Aku kudu Den Mas Ora sah digetuni, Nduk. Sesuk tak goleke wong lanang ning desa jurang kene yo kena. Ana apa ora kene kira-kira yen tak jodohke karo Minten.
Aku kudu, Pak. Aku kadung isin. Lambiku ya wis tadi. Wis cukup, Dok. Pancen lelakon. Malah hancur. Mati kaya mengkene. Lelakon. Anakku. Kepiye larane wong tuwa duwe anak wedok malah dadi kaya mengkene. Waro-waro. Ora suwe awake dhewe bakal tuluruk ana ing Kadipaten Trenggalek. Ayo, padha disiagake anggonmu olah raga. Budalso.
yen aku race kacang iki Pak ini bisa gawe. Jalaran aku rasa rujuk lan aku ora mathuk yen to aku bakal didhawuhake kelawan Kanjeng Rama patutan karo Suminten. Anake Warok Guna Seca. Mula dina iki uga bisa ora bisa aku kudu minggat saka papan kene. Tolong, gendho aja gendho. Loh. Sapa iki? Aduh, pangapunten Demas. Kula mboten mangertosi menawi enten panjenengan. Ya nduk, ora dadi ngopo. Ananging kok mlayu-mlayu ki kenang ngopo? Kok kaya dioyak dening kewan alasan, Nduk? Nggih Kisana, sepindah malih kula nyuwun pangapunten. Injih punika kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Injih punika Rayi Suragenta. Loh, dioyak-oyak. Kusik rada mrene, rada mrene. Gek kepiye critane kok bisa dioyak-oyak? Lan janjane sliramu kuwi peparatmu sapa nduk lan saka ngendi papan gunungmu? Nggih Kisana, kula menika Cempluk Warsiah lan ugi anakipun Warok Suramenggana. Kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Injih punika Rayi Suragenta. Kula ajeng dipun pundhut garwa lan ugi ajeng dipun perkaos kalian genta. Lho, dipek bojo to. Kusik. Yen miturut critamu ki mau, sing ngoyak-ngoyak kowe ora liya isih tunggalmu dhewe. Lah kok arep ngepek bojo ki janjane duwe nalar apa ora kowe? Ngene, Nduk. Ditepungake wae aku Den Mas Broto. Putra saka Kadipaten Trenggalek. Awit aku saiki kang bakal dadi pepalanging marang tumindake sedulurmu sing jeneng Suragenta. Lho, panjenengan Den Mas Broto saking Trenggalek to. Nyuwun pangapunten Den Mas, kula mboten mangertos. Iya, Nduk, ora ngopo. Sing baku saiki sliramu bakal dadi tanggung jawabku. Yupo! Ojo mlayu Yupo! Bakal tau ya kowe. Yupo! Ayo Yupo! Mergo aku iki tresno kowe. Oh, jebul iki sing jenengane Gendra. Jebul rupane ya mung kaya ngono. Lho, kowe iki ngopek to tekan kene? Lagu iki tresno marang sliramu. Bayu. Kowe kuwi bakale tak pek bojo. Lah kowe iki duwe apa emang ngepek aku? Awite mbiyen cilik, kowe kuwi karo aku ora karo Subrata. Lah nek mbek kowe ndak sakit to? Lho aku tulus kok padamu kok piye kok. Ya, jajal takon penonton kae. Rupamu ki kaya apa? Ditakon karep wong kene yo. Para sedulur, nek aku karo Mbak Yu Cempluk kira-kira setuju apa ora? Lho. Apa? Setuju. Wah, ajindul. Lho, para penonton wae kaya ngono. Mbak ya ngaca rupamu kaya buta ngono. Senajan rupaku kaya buta, nanging tresnaku ki ora kliya. Handao ya. Oh, jebul iki sing jenengane Gendra. Iya, aku sing jarani Suragenta. Mikir. Aja ngalang-alangi aku karo Mbak Cempluk. Ayo! Ayo Mbak Yu. Ayo. Kusik, Ayo. sik. Mengko dhisik, ora yak-yakan ratatanan ngono kuwi. Kusik. Yen pancen tekan wono ing papan ngrudha paripeksa karo Cempluk ya, kena nglangkai
batangi Brata. Rega Cempluk Warsiah terus kowe tok gendra. Lah kowe iki sapa? Wani ngalang-alangi aku karo Mbayu Cempluk. Awite mbiyen Mbayu Cempluk cilik tekane saiki kuwi karo aku. Mula ora liya yen Mbayu Cempluk iki bakal tak bojo. Sik. Kena boyong Cempluk Warsiah nglangkat. Ora kesuwen ditepungake wae. Den Mase Brata putra saka Trenggalek. Kena boyong Warsiah ning yen wis nglangkai tange Brata. Jalaran Cempluk Warsiah kuwi ora tresna karo kowe biasa. Ora sah sumelang. Saiki ora ana sing bakal ganggu kowe. Kalau Gentha wis minggat kelaran menungsane. Nggih, matur suwun sanget Den Mas. Kula mboten mangertosi ajeng baris kados punapa kaliyan panjenengan. Ngene, Nduk. Janjane iki mau aku lagi minggat saka kabupaten. Jalaran aku rasa rujuk yen bakal didhawuhake karo Suminten. Anake Warok Gunaseca. Mula ora kesuwen dina iki uga kowe bakal tak pek bojo, Nduk. Ampun Den Mas, kula niki namung lare dusun. Namung anake Warok Suramenggala. Mboten pantes menawi dipun pundhut garwa kaliyan panjenengan. Ora, Nduk, ora bisa. Jalaran awit pisan anggonku ketemu marang sliramu. Janjane aku wis nuwuhke rasa tresna marang sliramu, Cahayu. Yen to ana ing atimu ana pitakonan sepira to gedene tresnaku marang sliramu, tak gambarake ali-ali iki, Nduk. Coba tanganmu gawa rene. Walah Jan. Dasare ali-aline mencorong dijodohake karo pakulitanmu Jan. Lah. Wis ngene, Nduk, ora kesuwen sing baku saiki tak terke bali menyang negara Siman, kepethuk karo bapakmu Warok Suramenggala. Lan aku ngiras pantes bakal nyuwun ide palilah yen to sliramu bakal tak pundhut garwa lan tak boyong ana ing Kadipaten Trenggalek, Nduk. Nggih, monggo Den Mas, kula dhewekaken. Mas Brata!
Aja mlayu-mlayu terus. Bapakmu wis tuwa, ora iso ngetutke yen aduh. Dapurane Broto ora sah digoleki wae. Golek lanangan liya, Nduk. Mas Broto ya jajan, Mas. Mas Broto ya jajan, Mas. Aduh, pinten? Jajan, Mas. Pinten? Waduh, tekan ngendi kae mau anakku minten. Aduh, minten. Aduh, Dok, mesakno bapakmu iki tondo. Oh, ojo aduh. Pinten? Gak dadi koyo apa lelakone anakku. Aduh. Pinten? Dapurane Broto wis minggat karo cempluk wasiah, Dok. Aja digetuni wae tondo. Aku dijajake Mas Broto. Mas Broto, ayo rapi, Mas. Pinten? Dok. Pinten? Bapakmu iki wis tuwa. Yen kon ngetutke awakmu ora kuat, Dok. Lelakon anakku kok dadi kaya mengkaine. Ora kadang warok. Ugreng perkara ora liya saiki ne cempluk warsiah anake Kakang Warok Suramenggala gandeng karo dapuraning Broto. Ayo, ndang dibudhalake muju ning papan panggonane Kakang Warok Suramenggala. Kakang, andane ana tekaku. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Dimas sing tak tresnani
DM diwe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu ingin aku ora ngemis ing hatiku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Batono Pangeran Sontil Laksono Batono Pangeran Sontil Laksono Allah Allah ya Allah Pangeran de paring sandang paring pangan paring welas kawulane Batono Pangeran Sontil Laksono Allah ya Allah Batono Pangeran Sontil Laksono ya Allah Allah ya Allah Pangeran paring sandang paring pangan paring welas kawulane Betes sing waspaku ora kira rasane atiku ngake
apa piyo itamanku tansah katon semu gawe-gawe rasane atiku ngelingake nalika bareng aku Wae